ditampa tampa kangen niki nang kuyung rina wengi. Pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mreng sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah sedya mancen tani baline mendah manis semu lewat tembang kangen katresnanku Mayem. Oh iya, kudu ngono. Ora ngenteni panen apa-apa. Ngenteni panen bae. Lah iya. Wis, Dik. Hah? Wis. Ya neh. Kecik alias Gombak. Apa? Gombak piye? Jenengmu kuwi lho. Wei, marai. Marai gua dadi bingung aku. Marai kowe jrek ngono ya. Bingung aku lek nyawang kowe ngene iki. Ora usah bingung-bingung. Lah iya. Ngene iki dadi pilih dadi ngene ngono lho. Kok dadi bingung aku malah ngene iki wis tenan. Sampai ngerontok ke dodo, lepas
ngapunten lah kalau mau panjenengan nembe busana lajeng kula tok kalih pur mempur piye dariku Mbak nggih iki mau lagi dolanan opo bingung lah nggih lah dolanan lek kok bingung lho lah panjenengan wonten tesih wonten pengkeran ngadi busana kalau wau to ndoro kula bingung makane panjenengan dipun opo mboten ora waton nggih pegawean iki wis rampung ka oh menawi pedamelan sampun beres apa ni sing sampun iki tek apa lah kowe iki lho kupengmu ya Allah lajo kowe lho sampun wis semawe nggih sampun lah menawi panjenengan badhe ngersakaken sesukan menapa monggo ngaten ndoro mboten menapa menapa kersanipun penggalipun remen kaya ngono lajo omale ndoro aku ya kepengin mbok pisan kasih Endang, ayo. Lali janjine, janjine piye piye. Lah ya janjine piye kowe? Lali janjine. Janji. Aku ora ngerti lah mung seneng-seneng kok. Nggih, nyuwun pangapunten, Ndara. Lah ya sing Thank you.
apa darah? Wes ngantuk marem. Badhe ngrasakaken dar muncul kali jadi ngono kok mundur kalian karo. Mboten kenging. Wong padha ketarine kok bendara. Wong sampeyane ya betari lho. Betari kuncung, gombak. Lah tok ndoro iki ya kankan. Kan gak yo ning gawe. Oh iki sini iki. Iki critane Pak Dite. Iki gurune Ume ngoten. Nang pape nang dhuwur sapa? Sing nang isor ya sira nang dhuwur. Ya pilih dadi wong kowe didak-idak bingung. Lah. Terus gawe ya tenan dhuwur. Lah carane? Carane nek dadi wong iker bae nek nang dhuwur mesti ngene. Pinter kowe. Gelem nang isor. Nek yo ora mesti lho njaluk yo nek dhuwur. Ayo njaluk apa? Omongane sampeyan. Aduh. Ngelongke ketho ngono. Halo. Tak koso. Nek petari gombak kae mangan akeh. Ya ngoten kuwi mboten mikir napa-napa ndak. Dadi dimenake kuwi. Apa? Apa iya? Lah ujare ben sehat ngono nek kakan buah iki ora gampang lara. Anu ndoro kula netepi kewajiban nyawisaken daharan njenengan sakniki. Aja aja aja. Muka yen aku ngucope kowe sak ya wayah. Oke. Kakang Bedoro Sadono. Petari Dewi Sri. Jenengan kalau mau sakit tidak pun bisa. Tak arep-arep lho. Ya kaya ada aneh. Bengone kayangan. Nyawang kahanan diaja. Sampun dintenipun sampun enggal-enggal sarira, sampun pirsa. Kok dadak. Lah nek kayangan iki ra duwe gawean. Mung tengok-tengok naliti tok. Padahalnya aku zaman menopo, wapan itu, wapan dulu. Nek jenenge petara, petarik lah enak-enak ewang. Orang mikir kahanan, nyawang kahanan ing dunya lah ngerti. Diajeng. Pripun. Sak bendina panjenenganku lak suka pari suka lho. Apa ra pengen ameng-ameng? Sak umpama kula menika ameng-ameng, emang kene pun lak nggih. Terus mungkin menawi mboten matur kalian Kanjeng Ibu Betari Madewi. Kula menika ugi ajre menawi badhe medal saking taman mriki menika Kang Mas. Lho, nek matur rak ya ora apa-apa to mestine. Nggih kula kinten nggih dipun parengaken saumpami matur. Nang badhe tindak tempun di wonten mapan wonten ing kayangan menika nggih. Saben dintenipun nggih kados ngaten. Mbok menawa lho ana wangunan sing bakal demenake sliramu. Men sliramu mirsani iso seneng ngono lho. Lah nggih, sak umpame ngamung-ngamung ngaten nggih. Sedah kalian panjenengan. Nggih to? Mestine kaya ngono. Nggih. Ah, Kakang. Ana apa Dewi Sri? Kula kalian panjenengan menika rak sampun wonten kesambungan. Panjenengan menika matur kalian Kanjeng Ibu Madewi. Ora gampang kaya ngono kuwi lho Dewi Sri. Nek wis diarani Betara Betari kuwi nek padha senenge. Kuwi nek arep matur bingung. Bingung yen pundi? Rasane iki angel. Angel. Waton kula kalian panjenengan ingkang lampahi. Menawi nyuwun pengestu kalian Ibu Pratiwi kak nggih. Mboten menapa-menapa. Yen tresnaku kuwi ya ora bakal suda karo sliramu kuwi ora. Nanging nek arep matur kuwi aku bingung. Aku Betara, sliramu Betari. Nggih, menika sampun pas. Betara kalian Betari. Nggih to. Menapa panjenengan tasih mboten pitados tresna kula kalian ora kaya ngono kuwi percaya aku percaya ora kaya ngono kuwi mung nggih kok sajake rasaku lenggen arep matur kuwi bingung arep miwiti saka endi njur piye rasane kuwi aku kok wedi nek kadukanan iki kula pinten nggih mboten duka Kanjeng Ibu Ewaton kula kalian panjenengan menika sesarengan
mangkinipun matur wonten ngersanipun Kanjeng Ibu Pratiwi. Ya tak coba ini tak wanek-wanek aja ya. Engko nek aku kepanggih. Aku bakal matur. Ning nek kadukanan ya aja lara atimu. Mergo kuwi ya gone Bathara Petar kan planetan sing ora iso dicet kula ngertos. Saumpama matur mangkinipun kaliyan kula nggih mboten napa-napa. Engko seliramu meneng wae, mung kendel. Mboten. Ingkang lampahi menika kula kalian kenjengan kok. Saumpama kula kalian kenjengan mangkenipun badhe sampun resmekaken nggih to? Nggih. Tak tindak wonten bumbu-bumbu rak mboten kan. Napa menika ngelokaken daya para betari lan Bathara. Wis dingerteni Bathari Bathara. Tapi kabel wis nyekseni. Mengko nek sliramu karo aku nek tindak-tindak ora bakal dadi. Ya mboten tenan. Aku ya pengen kaya ngono kuwi. Lah iki. Rasa kok ijek abot ngono lho Dewi Sri. Menapa panjenengan menika dereng pripun ya? Darane ora percaya. Ning panjenengan iki ya. Ning tenan kowe tresno aku tenan. Kok kurang percaya ngaten. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Menawi tiyang tresno menika kados ngaten menika. Among ati pawit tane tresno lan tresno namung ati pawitanipun kan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yo kaya ngono kuwi kan bacut kete ajeng yen angel-angel kelangke awake dhewe iki ra butuhke bondo donya iki ra butuhke mergo ing kayangan iki wis ana. Mung aku nagih tresnamu kuwi aja mbok blenjani lho ya. Mboten. Mengko aku bakal matur. Kuwi menika lair bathon tresno kalian panjenengan, Kakang. Tenan. Nah, kamila menika mangkinipun badhe matur sareng-sareng kalian kula. Aku dikancani ya. Ben aku ra wedi.